Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Rifki Nurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo mbrasta karlan nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nduk gedhekake rasa syukur awit sih kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa. Awake dhewe isih pinaringan kawilujengan kabagas warasan. Dene awake dhewe iso nglimbuk nyangi ana ing bengi iki nduk. Iya, Mak. Wes ngono tok. Iya lah iki nggur ya mak ngono lah piye. Karo wong tuwa ora entuk ngomong akeh-akeh. Ya ngaturake matur suwun dhisik. Oh iya. Ini mak. Piye? Kang sepindah awak dhewe kudu ngaturke matur nuwun marang pamarintah daerah Ponorogo. Sebab dana pentas periodik iki saka pemerintah daerah. Ya. Dadi yen umpama ora ana pemerintah daerah kang peduli marang kabudayan kaya ngene iki, tak kira ya ora bakal kawujud kaya ngene iki, Mak. Iya bener. Uga ngaturake gunging panuwun dumateng Kepala Dinas Disbud Parpora Kabupaten Ponorogo nduk sing wis kersa ngesuwi para dalang lan seniman ing Ponorogo. Lan menehi Mbak, awak dhewe kudu matur nuwun marang pepadi. Ya. Ki mau kan wis dilantik. Ya, ngaturake selamat. Sing pertama ngaturake selamat karena sudah dilantik. Semoga semakin berkembang, semoga semakin hanjayeng bawono. Ya.
Muga-muga amanah ya, Nduk. Iya, bener, Nindakake Mak. kewajibane. Iya. Ben pedalangan Ponorogo dadi maju semakin terdepan. Nah, Kaya montor wae. iya kaya montor. Guyub rukun. Heeh, padha-padha senimane saling guyub rukun. Iya, Mak, sing penting kuwi nglumpuk ora Iya, nglumpuk, heeh. sing penting mangan. Ngono kae Iya. piye to, Mak? Heeh, Anu heeh. basa basane ngono kae piye ngene? Yes, mangan ra mangan nek mlumpuk. Ah, ya kuwi, Mak. Iya, iso atut runtut kaya mimilan mituna Sakinah mawaddah lan Lan warahmah. warohmah. Oh, ngono. ya. Muga-muga enggal diparingi momongan ya, Nduk. Dadi iki acara opo to, Mak jane, Mak? Iki jane acara opo iki? Iki bayangno ya, Nduk. Mung Iya, Pak. sak awake dhewe wae ya ngepasi pas pelantikan pengurus pepadi. Wah, tenan. Dikupeng para dalang senior. Tenan. Ning tangan ki kaya kelet ngono Nduk arep obah ki. Kudu tak limke ae tanganku ket mau. Wong- Cangkemku barang bae. Iya. Wong latihan ning omahe kudu kelet kok. Ngaturake gunging panuwun karo kanca-kanca pujangga anom. Ya wis kersa disambati. Yo, Mak. Wah, jan Iki nek di- nonton latihane tek semangat, Heeh, semangat sing teko. sing ngusung-ngusung. Iya. Wes, Wis ayo kukut wae yo. matur suwun karo panjenengane Bapak Suroto sing wis kersa disambati menika sonipun. Ya, sone jenenge Reok. Reyok. Iya, tapi mau kok bengang-bengi apa to Mas? Kesel disambati terus. Iya, ketok yo kesel disambati. Ya, ya. Matur Pak Sindu. Ampun beda ngono. Bisa wangwing Ya. wangwing. Terus iki gamelane saka Pak Agus Sabdo Priyono. Matur suwun ugi. Ki wayang sak plangkan panggunge Bapak Yatno. Oh, saka Bapak Yatno. Matur suwun. Binet, Sak maraine. Ah. Adianto, Iya, iki- aku sing diwarai panggah bodho. Nanging aku ya kudu ngaturakin sembah panuwun. Wah, jane apik tur akeh banget ngilmune. Ya nggur sing nyecep wae, sing cubluk. Gek ya ora bayar ya, Dok ya. Lah ya kuwi makane lek kuisin kuwi Malah keporo awake dhewe sing dingoni lah kuwi makane kudu tak sembret-sembret wae ra iku iki mau. diuri-uri. Ayo Mak ngomong apa ngono lho, Mak. Iki nek mayang wong loro ya ngene ngene iki. Iya, heeh. Iki ya sitok era somong kok wong loro ngaturake lelipur. Iya. Apa iki ngaturake lelipur iki jaranan apa reokan apa Iya, iki badminton? Ditanjakne Oh, siji ditanjakke. kok siji, heeh. Ditepungke kira-kira ya tepung. Iki panjenengane dirijen Dek wau sonten. Wah aku nek Iso kaget. tangane kaya dompuk. Tak kira nek meh miber oh, Mak mau, Mak. Panjenengane Mbak Tia sing sisih wetan. Terus sing tengah menika Mbak Tri Utari nggih. Terus sing kulon dhewe menika Mbak Dwi Lestari. Swara watine ketok subur makmur. Heeh ya. Dadi yen to ora kena ingon ki aman. Eleh ora aman piye ngrenyi ae kok. Kurang sithik ngrenyi ae. Dijumenengne siji mboko siji ya, Nduk. Ya. Apa Mak sepote Mak? Eleh wis serempak. Iki saka Mbak Tias dhisik. Monggo serpeki to. Sugeng dalu Mbak Tias. Wilujeng dalu Sugeng bucange. dalu Mbak Tias. Wilujeng dalu
Mbak Limbo. Nek iki Dek Dek. Limbo. Oh ngono. Oh nggih Dek Limbo. Pripun? Yes ngaturake apa. Aku capek. Piye to ki? Mau ngadeg suwe mau. Sejene capek yo ndredeg. Wis dalang belajar dikupeng para senior. Mau salaman mau asline yo deg deg deg. Iyalah Nyapa lo biasane yo ora. Ki mangko mau kena tak batalne tak undur sesuk. Wong iki mau Ben rada ora ndredeg sik. Iki mau mentolo debokku tak jejeg. Aja kaya mangkon. Ngaturake apa? Nggih, niki wau nggih. Saking pundi? Saking wingking? Saking ajeng, saking kiwa. Nggih Bupati Provinsi nggih tesih nenggani Pak Yuda nggih. Alhamdulillah. Tasih. Nggih kados Pak ngeten Yuda. iki Pak dalang ajaran Ponorogo. Nggih, kucem-kucem diuyui. Ya gitu. Mboten Apa ketang kuwi? uyuk. Mengke nek jenengan kondur ampun diceritakne tiang-tiang Nggih, mriki. niki ampun wonten sing cerita. Nggih ampun cerita. Ampun dados cerita anak putu pokoknya. Gak apa-apa ora dadi boyo pokoke ya. Mboten dadi boyo, dadi kadal. Nggih. Menika nggih ya tenang nggih tesih nenggani. Iya wis mau wis noto plangkan barang kok. Sesuk genah dadi dipisui peniti awak to dhewe, iki, Mak. Peniti. Ya, Mak. Ya peniti ya. Sesuk genah Penyimpen. dipisui awak. Ya dipisui. Ya. Napa niki? Ya anu bawa dhisik. Bawa napa? Ya wis kehebatanmu apa Yas? Si kucing. Lah si kucing apa no bawani to, Mak. Kehebatan si kucing. Sing monggo langgam-langgam riyen napa-napa ngoten. Nggih. Nah kersane nyarengi swara-swara knalpot. Kersane sami kerangin. Langgam tak pilih mawon nggih. Mengke jogete kaya pas dirijen mau lho ya. Mah. Nggo ndaplang-ndaplang Mau tok. sing nyanyi kok ora bingung ya mbok dirijeni. Aku bingung lho. Lah wong wis sepelan lho, nyapa sing ora setelane nggo kono dhewe kok iso. Pak Prap. Monggo Mbak Tias. Nyuwun kopi. Astagfirullah. Iki dalange piye to kok ora dicepaki kopi Iki kopine to? tekone engko esuk. Ko jam-jam 3. Iki mang pesene jam-jaman. Kopak. Dadi ngenteni adan sik lagi ngopi. Wis to sing sabar tirakat ya, Cok. Ojo samar nek ora kluwen. Aja samar. Kowe nek melu grup iki isine gur tirakat. Tirakat. Mangkane sindene ya digolekne ya iki. Kabeh kodo takon nyapa to sindene biasane 5, 6, 10 iki kok gur 3 iki. Ya sing gampang dihapusi kan iki. Dibayar pira-pira gur meneng. Ya sing dibayar iki lho gur Mbak Utari tok. Tur meneh Mbak Tias. Mbak Tias. Pripun? Umpama niki sindene 7 mboten sedeng niki. Ya iya ya. Lak nggih ngoten to Mas Atur. Iya. Lah nggih Oh, mboten kok perkara. menimbang. Ya nggih, nglelimbang lah. Coba to sawangan delok. Karo Hooper kuwi undo-undi. Lah ya ki mong kok ya rupane ya ireng ya. Ya apa? Tak pilih opo? Lah iya kentang bawane lho. Takok ae dalan. Ojo diseneni. Tekoke salah. Ben. Tunggu. Jane ya gur ngono. Suarane ya gur ngono kuwi ndelokne kemen. Alah yo ben. Lah piye to, Mak? Yo men. Seliramu jambat bingung gawe
omong apa ngono lho. Lah Lek. omong dikira ganggu. Ngomong engko mbok getakne aku dalang wis kaya ora terhormat ya lho. Ayo Mas, ngomongnya Mas ketemu ae Mas. Mbok yo omong apa kaya rekaman ae. Mbak Tias niki Sa- kejawi pesinden Nggih. Apa? ugi guru Guru napa? Guru apa? guru anu napa niku bahasa Jawa. Oh, guru bahasa Wonten Jawa. Semean negeri. Masa Nggih. Nggih mulang basa Jawa, Mbak. Gek murid Boten. bolos. takoke anu Dik Limbuk kok ya ana yo ngulang basa Jawa ora tata boga. Oh, lah. Iya. Ngulangi boga aku masak. Ya saiki akeh kok ngono kuwi. Ana apa jenenge pengendang dadi ahli gizi. Ana pokoke reno-reno ngono kuwi saiki. Oh, Dadi ya Tidak kudu sesuai ditakokke dengan ya. keahlian. Iya. Nah ngono kuwi. Lah kok jenengan dadi dalang? Kepepet Kepepet. Asline niki Mas Atut timbang dhewe. Bang Nah, Dewi. Oh lah Mirang ya. wong loro. Monggo dilajengke. Iya engko sik lho Pak Prap. Ora. Tak pilih donya akhirat Ngene iki nek Pak Yatno monggo kur. Ya, nek Pak Yatno. Lah, terus Tapi saiki? aku ora aku wis muni dhewe kan. Muni Iya, karepmu toke. ora yo karepmu. Gak apa-apa lho Mbak. Iki diwet-wet mergo gur telu. Aja bareng-bareng nek muni. Urung mulih dadak Ya karo usung-usung. iki apa wiraswarane kan ya gak apa-apa. Engko dhewe. Dhewe. Ya. Koprol. Bebeb Rifki engko karo Wawan. Oh, khusus berarti wong loro ki duet. Aduh, Oh, andekan. iya. Duel. Ya Allah, ya Rabbi, Monggo langgamipun Mbak Tias. Bak manggale atiku kang lagi nandang sedih amung sira ndak pilih nanging durung gawe boleh aku nangis batinku kang perih
apik ya, Mak. Mbuh. Asem. Matur ngomong pisan suwun. kok. Oh, matur nuwun Wah, nggih. iki narak lenggah. Nduk. Oh, Bales. Iki mengko limbukane disuwek-suwekne. suwek ya apa Iya. piye? Perlune apa to kingkun? Limbukane kok kudu suwi? Lah ngopo? Para kadang ki ben jeleh nek anu mirsani limbukan. Ken mantuk, Nggih, ken ken kundur, iya. terus awake dhewe terus perangan. Apa kok aja sampe aipe awake dhewe iki. Ketok ngono ya. Jane aku mau ya luput. Wis pokoke awake dhewe kok limbukan mengo ning mburi kok isih Wis kosong, wis putih-putih. putih ngono Nah. lagi. Terus kuku sing dupa ngono ya. Aku mau asline ya kuanen wani jejer mau. Pak Sindu iki kesalahan. Oh iya pas awak Iya, dhewe. iya. Ki umpama apa Biasane ya kanca-kancane awake dhewe nek pas pentas ning kene iki paling sing delok Pak Sindu, Pak Sindu. Pak Suroto, Pak Sis. Ya wis nek kala-kala gelem ya Pak Yatno. Pak Yatno. Nek sing selalu hadir nggurin ya syukur kuwi. Yo. Kayak iki Lah. wis para kadang sedaya iki wis rawuh iki. Bayangan kuwi ya ngono kuwi, Mak. Wah, engko wis pokok diawur wae. Iya, terus Banjur ora kenek diawur. ora kena iki. Wah, luput. Wong iki genti Ingkeng pundi? sing kae pinggir dhewe kae. Pinggir. Oh. Monggo, Mbak Dwi. Kaya lambene umi-umi kaya selar pengen muni ngono. Oh ya. Iya. Anu seperti monem-monem iya. Apa? Iya, monggo Mas Udin. Oh, Matur nuwun kanca-kanca pujangga. lek semeleh. Semangat, Semangat. kompak. Mas yo sabatan tetap semangat. Ora peduli nek cacah niki nek sambatan apa ora. Ora peduli iki ora peduli sabatan pokoknya ge njaluk utuh ngono to. Iya no. Kuwi maksude. Tak kira ora peduli sambatan tetap semangat. Nggih ngaturaken nulis dalu ugi dumateng sedaya kemawon Pak Yuda. Nggih. Bapak ingkang saking provinsi, mbok pilih kersa pinarak pepanggungan monggo. Nggih. Bahyateno. Kagem Pak Yuda kula rantos anu Apa? gelar budaya Taman Mini menika kok dangu mboten mriki. Oh ngaten. Dangu, Dangu mboten mandeg. nonton kabaripun ngaten. Nggih, Ketawise- antawis empun Enten pinten taun? 3 tahun menika mendel kemawon niku. Napa bise mogok, Napa? napa pripun? Mbok menawi rincang-rincang saged melampah Padahal nggih, kula sareng-sareng. nguarep-arep lho ning Jakarta neh. Jan. Nggih anu beres nggih Pak Yuda nggih. Oke, Beres. anu kalih niki. Beres tapi sing dijak kudu awake dhewe. Ya perkara kuwi ya ben dipenggale Pak Yuda. Pripun? Anu napa Pak Yuda menawi niki kan jane apik niki. Panggenane niki lho. Nggih. Nah, ning sing Wizon niki. Nggih, ning sing kurang niku kamar mandi. Estu. Nggih Pak Yuda, kula wau kalih Dek Tias ajeng ganti niku bingung. Nggih. Teng pundi? Akhire ya ning ngisor truk nggih ya. Nah, Untung kok treke mboten melampah. nggih. Nggih. Dados mengke biasane ngeten iki bibar wayangan niku wingke ngambune wangi ngoten niku. Wangi sangat. Nggih. Mangga Pak Yuda keluh kesahipun Nggih. rincang-rincang Pak Yuda. Monggo napa niki? Yo, Bu Limbo apa? mak cange. Ngaturake apa langgam meneh. Napa kelangenane napa? Iki anu aku arep njaluk langgam Nyawer apa ora? nyawer.
Masalahe arep sing dingge sawer iki lho raene. Iki wae wis tombok. Wah, Nggih, tenan. napa? Nyuwun langgam getun kedhuwung. Reptane sinten? Aku dong. Oh, sinten? Nggih. Oh, Aku ki mak Kang Cani Repto, opo aku? Pak Dalang Nggih. Catur Wibowo SSN. Menika langgamipun getun kedhuwung nggih, Nggih, Pak getun Dalang. kedhuwung. Nggih. Langsung mawon. Ya dibawani. Awane napa? Wis nyilih-nyilih. Pilih sapa? Nyilih kancane kono lho. Sing kena disilih. Nggih, Apa kula bawane? silihne Pak Prabowo. Oleh ta Pak Prabowo? Apa sing Seliramu nate bra kuwi apa kuwi? Ya Allah, ampun intingi nggih. Ya ampun, ngertos jenengan ngertos mboten? Padahal bawa iki apik lho. Bareng sing muni aku elek ya. Padha kaya mau ya. ae. Nggih, niku mawon ngaten. Sliramu nate prasatya ning saiki jebul mblenjani janji. Langgam iku katur kanggo sapa, Mak? Eles tanggo dhewe. Oh ya wis. Kowe Jenengan ki kok kados ngoten to? Tidak sepelan, Mboten no, pareng angel lho ngoten Lah niku. pertanyaanmu ki dadak aku ya kaget. Lah mosok dadak WA. Dalang niku ya aja kagetan. Jenengan ki nggawa sakmene mbane lho rombongane. Karepku yo gen ketok. Ya Nah. ya. Iki tak aturke ning Mas Setiawan. Mas Setia. Iya Mas Setiawan. Apa yo sak cerita apa piye? Iya, kan iki langgam getun kedhuwung. Oh. Eh, Berarti Mas Tiawan getun. dadi lagi duwe getun. cerita napa niki Mas Lagi. Setiawan? Dek demen karo bojone koncone, terus konangan Lanang napa wedok? lanang. Oh, lah ya. Iya to sing disenengi iki sing lanang apa sing wedok? Kok aneh ngono. Ananitan rasa galah nate ngati sumara marang yuang agung kawula mung saderemo nglampahi cobane
bukane buka bonang, langgam getun keduwung. Monggo, Mas. Diramakne. Apa aku kudu cerita satenane aku iki lara kelangan slirane sigarane nyawa yakti aku ngerti aku luput yen to aku iki wis kebacut keton buka tuwang nanging lakone rampung Gusti muga paring welas marga slirane bisa bali tak jogo nganti tekaning ati apa aku kudu cerita satenane aku iki lara kelangan slirane sigarane nyawa yakti
Getun Kedung. Jane ceritane piye to, Mak? Is iki nek diceritane iki Ngiris-iris hati. iya tenan iki is. Hah, Niki kok jane isin aku jane nek kon critane. ceritane nopo to niki, Ke? Ceritane nyapa to kok aku isin soalnya pas kuwi iki aku konangan. Walah. Banjur dipegat terus dadi lagu kuwi. Yo Oh. piye? Niku berarti cerita Aku hebat ora? cerita asli to niku. Iya cerita Ah, ini asli. terjadi dari Terjadi. kejadian nyata. Dari kejadian nyata. Kejadian. Layak kok. Layak piye? Ya ngono kuwi. Layak. Wau ket wau jenengan nembang niku Mas Atur merem-merem. Merem. Ngoten. Mulane tak gawe ngono kuwi ben saya nemen mriku nggih. Kaya diiris-iris. Kudu gawe lagune ngono. Gawe lakon meneh berarti nek gawe lagu meneh. Tak lajenge, Mak. Iya, ganti Mbak Utari. Nah, Mbak Utari. Jumeneng nggih. Nggih. Sepote apa iki, Cah? Oh, wih, kendang jaipong wis tak. Kendang jaipong wi. Terang tak. Sik eling ora iki, Cah kuwi? Takon sing ngendi? Mbak Utari. Sampun piye to wis sepot kok sampun kuwi. Nggih, Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Utari. Nggih, sugeng dalu Mas Gali, Mas Catur. Nggih. Sajake Mbah Yatno karenan ing penggalih. Nggih. Ajeng anu Oh, nyawer. nyawer. Oh, Yes. Nggawa dhuwit apa ora? monggo Mbah kula nyuwun Monggo, Mbah, berkahipun. nggih. Aku ndelok wayangane cah loro kok merinding. Kuwi kudu mutah. Wong niki wau kula kudu geblak. Merinding kudu ngiles. Ampun kok jenengan, kula mohon kudu geblak niki wau. Ah, iki yen kowe buta. Nggih. Sing ora nganggo apa iki enak-enak ora, Mas? Oh, sing wireless. Ha, Terus. wonten, Mas. Sing ora nganggo odo Mestine mboten diasta soalé Menika nutut beneran. nedana. Nggih. Bapak yang saking provinsi, Nggih. Mbah, nek sinden sing sijo kuwi gelem ora rene tak sawer. Oh, napa nggih, Mbak? Heeh. Iki penake karo bawa. Waduh. Heeh. Karo mlaku Iki rono. kowe mlaku rono. Nggih ta. Utawa Nggih, jenengan utawa diserempeke sik. Nah, soalnya iki ana Mas, miki ana Mas. Ada. Oh, ndak bisa cara Jawa. Ada, Mas. Belum Oh, bisa alah, niku ngomong Jawa. Sik. Oh, ya. Pak jumeneng mriki Oh, malah. nggih. Monggo tindak mriki man. Cepet Monggo. Cah. So kene Jumeneng mawon. Jumeneng mawon, Bapak. Anu Kiai Yai Badik Madrim. ngelatih dalangi ben Pun gendul. Kakang Ngelatih dalangi ben Sirosiat. gendul. Kakang Badik Madrim. Monggo kula aturi jumeneng Kakang. Menika mumpung wonten kesempatan panjenengan. Lek teksi senggel to niki panjenengan. Nah, nggih to menika kula dongak-dongane muga-muga jodoh. Amin. Napa niku? Nggih. Mugi-mugi sabibaripun pengukuhan pepadi terus panjenengan pikantuk pengukuhan jan. Nuwun sewu. Sok kala mangsane wong tuwa iki dongane sok mandi. Amin. Amin. Nggih. Nggih menapa badhe bowo nggih. Kan teman-teman iki. Wonten mriku menapa? Nika teng. Anu catetane mawon. Oh, Catetan nggih. Ah. Nggih, oh nggih. Isane pengen apa? Pengen guyonan kali sindene mawon.
Wah nggih, guyon karo sinden. Mboten napa-napa. Nggih, nggih mboten napa-napa. Niki bebas niki. Betul dalange jajane. Pun niku dianggep monggo. Dewa jenengan dirasani kali Kiai. niku dianggep senes wong ngoten mawon niku. Kula njaga dempok mawon, Pak. Jenengan ampun mirsani mriki. Mengke Dirasani kali Kiai ini. Iki janjane sopan-sopan banget dalange cangkem nom. nggih. Nggih. Niku wonten langgam Meladiri Nonce iki. Oh, Meladiri Nonce. Kangka dulu. Kula tadi niku sing repto kula niku. Monggo. Mula enggak apal kula. Oh, panjenengan mawon. Pun boten apa. Menapa sing bawa Mbak Utari penjamake langgamipun. Oh, nggih. Boten kula sing bawa. Oh, nggih. Monggo. Sing kula jarani ngene. Kangka dulu. Mungkin nek kalian tuh dibenerke nggih. Oh nggih Mboten Pak, napa-napa. nggih kula bener. Kleru mboten dihukum, mboten napa-napa sing penting nyawer niku. Kangka dulu. Dhuwur mendhet gamelan kok. Gamelan larang Semarangan dhuwur banget. Nggih niki gamelan Kilen Semarang. Roncen Melati. Ya ora tekan mung sakmono wae. Nggih. Malelo katong ton Dan rino wengi amung dadi himpen bapuntone pantes digo lei cengkok nisor mawon asa dhuwur-dhuwur tulungi wong. tununge wong Kaya manis ingkang mawe uyung monggo Lakae, ya Mbak. Monggo Mbak Ut. Lakae wis mrene nyang gambar melatirin nonce tandha yakti tetep ing kesagokane Nulit pasatake ton nulit dikalungake Yasti iki pasangonmu ngono ya iki pasanganmu
dhisik karo golek. Boten apa? Mboten Iki pasanganmu mawar kuning kang kudu sumandhe pangajapku asih lair terus sing Gunging jebul matur nuwun nggih Pak Sinarto. Sampun ditenggani, sampun diberkahi. Nggih. dalange mboten sadhe sawer nggih. Boten. Boten. Jenengan tenggani mawon kula pun Iki kangge sawere. Matur Eh. suwun. Matur Matur nuwun sanget. Matur nuwun. Wah. Nggih. Telek telek telek. Sekar apun ben Sri Kresna lera puspita mereman nemah lera puspita ya mas warnaning kusum wah matur nuwun tenan kagem Bapak Sinarto kalian Mbah Yatno. Wah wis awak dhewe wis ditunggoni, diberkahi. Iya, Nduk. Lah, iki mau tari mang kerja apa sih? Kok wis Ya ampun tadi. Kok gak dengar suaraku? ya matur nuwun. Iki genti Mas Setiawan coba. Nggih. Jumeneng Mas Setiawan. Monggo Mas Ben Setiawan. milih njaluk dikancani sapa? Wis tak bebas nih khusus Mas Setiawan iki. Monggo Setiawan. Wow, kayak kacamata barang. Mas Setiawan, Nggih, wilujeng dalu Mbak bener lah, Ibu. nggih seniman ketoprak. Sanes. Boten saged nyetoprak. Pripun Mas Catur? Niki Jeng dalu Mak Cange. Aku wis bosen. ya bendino kumpule kono. Ngersakne dikancani sapa? Pun monggo Pun manut kula. Kira Mbak Tias Mbak Tias. Mbak Tias. Heeh, pokoke sapa sing kenyih dhewe. Oh niki sing mau to? Heeh, kerjane luwih akeh. Elo niku wow. Heeh, iya. Ela-elan. Ela. Wow. Tek karo ambekane. Ambekane melu di Lah aku asline ya isinan no. alah. Apa Mbak? Isinan. Oh. Isinan. Nggih. Jumeneng Mbak Tias jumeneng. Ora usah disebut Boten sah. Gak sah, Nggih. gak sah. Pripun, Mak Ngirip, Cange? ngirip. Ora disebut itu nang. Gak. Oh, Apa lagune apa? kanca-kanca ya wis do males jare. Monggo dirembuk kanthi Aris. Oh, Aris ra melu. Kanthi Joko napa sapa ngono lho, monggo. Ben iso duet ngono pisan-pisan. Pripun Mas Tiawan? Males jane aku. Pripun? Iki kleru gandengan iki ya. Wis Wah enak ya iki mbok yo wis bene. Lah biasane Momen. iki
Biasanya jenengan duete kali sinten? Kalih Karo Oh, lah kok kalau lanang? Iya, soalnya nih kalau sing dereng jumeneng kan kalih Mas Rifki. Oh. Jane iki bengi wayahe toprakan to. pun niki mawon. Lah nggih. Enak niki. Enak niki. Kaya apa wae enak. Maksudnya nek duet niku enak karo lanang wedok. Oh. Nek Enggak. bawa-bawa apa, nek duet lagune apa. Ah, nek tinju kapan? Monggo, napa? Apa nggih kok bingung. Pripun? Napa niki? Napa niku? Nah iya, ini nek kaken Bawa riyen mawon. Bawa riyen, monggo. pelok napa slendro? Pelok mawon. Oh, pelok. Ki tulisan Pelok biasa apa pelok sing? Nggih. Monggo. Manah yen ke taman wuyung. Wah, suaranya apik tenan ya, Mak. Apik. Aku nek dijak omong ngono kuwi yo. Aku ngantuk. Tepung wong kang ayu kuning. Lah iya. Gandrung. Jenengan niku seniman ketoprak lho, Mbok. Pripun digandrung napa Lah iya. Niki napa Gandengane iki ora karo aku, biasane nek toprakan no. Pripun Mbak Tias? Gandengane ora karo aku. Lah jenengan biasanya Aku anu. Gandengane Iki iki di streaming biasane lho, ora kuwi. iki dadine iki ya rada ora nek chemistry piye. niki di streaming kowe hati-hati nek nyebut Anu jeneng. bagian iki di Bahaya, sensor ya, Mas. Mungkin ndak liyane cemburu. Gak. Sapa lo? Sapa lo? Tuh. Kayak peringisan. Monggo dilasengke. susah lamun den la lekno Yo nyawangi rene tok-toke. cegah aku nyawang rene iki Yo piye nek pas ngene iki nek di syuting ngene iki yo ketok romantis. Nyanu mawon kalimat catur nyawang Mas Catur. Pripun Mas Catur? gentosan no Aku wis kok. Ya Wis. wis tau Neh. bawa aku ya. neh wis ki neh Ora oleh jarene Mas Catur berping pisan. Darmane ka tahsu mandeng bacetke Senadyan among sedela Kur sedelo tadi nang tresno. sedelo ora apa-apa semarem mau nambahi semeng ati menapa langgamipun Mbak Tias? nyobi balen ya Mas Oh, balen. Balen. Balen kali Dra, sinten? Balendra. Balendra. Balen kali Kondra sinten? iki ngapa? Lah sing ngendang kan Rendra atau Balen. Oh, Balen kali sinten lho Mas Catur? Balen kali sinten? anu duka. Karo sapa lho? Monggo. janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawas ora ketemu eling-eling dek jamane semono
runtang runtung anane ra ana liya Janjane mas aku wis lali kesan kang mung driji ora gampang mas nangani cuman ngerti rasamu mas aku ra janji Rataya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek sing becik alu balen sabar mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu akeh saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing kati sabar mas bola-bali wis tak aturi yen ku jiwa jare-jare yo Pujang ganom janjane dek aku wis rindu ngulung taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang runtung anane ra ana liya janjane mas aku wis lali kesan kamu biji ora gampang mas nangani cuman hati rasa punya mas aku ra janji rataya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek sing becik alu wong balen sabar mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu akeh wis mesti saestu wis dadi hanteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola-bali wis tak aturi yen ku jiwa karo ketok nggih matur nuwun Pujang Ganom garapan ngeten iki Pak Matur nuwun Mas Tiapa. Lagu iki nggambarake balen sing mulek. Oh ya. Prosesnya ngono kuwi. prosesnya Prosesnya balen. Jenenge balen kan ya kadang ra mulus ya. mboten mulus terah Bener, bener. grunjal-grunjal barang lho Ah iya. Iya, Wis sok biasa. kleru dalan barang. Yes, men. Semen, Bang. hah Men. Ismen Iya. pun nggih niki Matur macane nuwun Mas Sampun, Setiawan. matur nuwun. Matur nuwun. Gak sah nyawer, Wan. tangge nyawer ki ya apa kok apa Oh ya sak tega ya rombongan iki nyawer lah, iki Dewa, ngopo? Bapak Iki anu kan. iki anu ana sing arep jumeneng malih. Oh ya ngono. Panjenengane Bapak Yuda. Oh, Pak Yuda. Dia pun aturi jumeneng. Monggo Pak Yuda. Rampekne kanca-kanca. Turuk. Sun wasta
wilujeng dalu Pak Yuda. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbuk. Nggih, wilujeng dalu. Nika kula wau kula teng wingking niku kepingkel-pingkel. Dalang sing paling lucu dhewe lho ringgit niku nggih dalu niki. Wah, ampun kok jenengan Iki kula. sik iki digenahne sik. Sing lucu napane, Pak? Niki wau jan lucu saestu. Ampun to jenengan niki wau weteng kula mon nggih kaku niki wau. Rasane jejer niku. Kula niku sing kaku mboten ruteng etok ningali dalu niki wau. Dan alhamdulillah regengipun sanget ngantos sing dalu punika penontonnya niku ngantos dugi gor Mas Satur. Kok Mas Satur? Mbak Cange. Nggih, seragam putih-putih. Kursi Arep diapusi dalangnya kan ya ora madhep ning mburi. Kula nonton streaming kok Pak niku. Nggih. Ingkang angka sepisan Mbak Cange, Mbak Limbo, kawula sugeng rawuh Bapak Sinarto ingkang ngantos ratri punika taksih anyeng guyung mresani pagelaran wonten ing dalu punika. Kawula nderek mangayu bagya ucapan selamat atas dilantiknya pengurus Pepadi tahun 2026 2030. Mugi-mugi Mbak Cange, Mbak Limbo menika dados ngrembokonipun ringgit purwa wonten ing tlatah Ponorogo. Amin, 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 amin. Niki tansaya ratri kok tansaya regeng. Waduh, lah niki hasil daripada MBG iki yang ngeten niki senikmatine. Pancen niki diulur-ulur Pak Uda. Tambah Niki cara Niki limbu anak diulur mengke bar limbu anak bar iki mengke. lah terus niki wau kula ya ditagih nang nggone Taman Mini mergo biasane niki ning Taman Mini terus bayi bise niku bane iki gembos pirang-pirang tahun. Pramila menika Mbah Yatno niki rasa adoh-adoh ning Taman Mini ning Tawangmangu ae. Nggih, wah, Tawangmangu. Ki sapa Tias sapa ingkang kalian piyambak nika sinten to Mbak Cange? Niku duwe Mbak menel. Tumbrong. Tumbrong. Ayo Mbak. Ayo. Jumeneng Mbak Dwi, Mbak Tias. Jumeneng kali Mbak Tias. Yo ketiga-tiganya enggak apa-apa. Pak Yuda sedaya mawon nggih, Pak. Telu-telune kabeh. Saya mawon. Sing penting Sedaya. sing penting nang Tawangu bisa lek ditumpahi wong telu ora gembos. Mboten Pak Yuda aman. Monggo langsung lali janjine, Jo. Oke. monggo rencana Ilham. Pesenane Ilham mau nggih lali Lali janjine Pak janjine? Yuda. Nggih niku Apa bulan remenan. Bali Ilham lali janji. Nggih terah ngoten niku Lali lali. lek Ilham. Ayo. Monggo, masa ampun. Wah, lagi yang limbo samene iki ya KMBG. Bayar nong gak limbo jan ugal-ugalan. Biyo, tambah papat iki. niku Kaya napa persis. blae napa niku napa pripun? Kaya persis ana andeng-andenge bareng. Kaya andeng-andeng Persis apa? Benana persis apa? Anu, rumah sing saku. gemben kae. Rumah saku sak durunge Oh, lang. rumah saku apa runggahe iki wis disurupe dhisik. Monggo kalau sengaken lali janjine. Asik-asik. Monggo Pak Sin. Libuke Mbak Yatno. Ayo deh, ayo deh, ayo deh. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingser srengenge ono kene aku nunggu kowe
telepon malam padani mangkel aku mangkel yen kepedho irungmu mesete tak cewel lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan awe ora teko ya ngene iki Mbak Cangik wis kadung aku tak enteni wis kadung reksona kemadel ya wis tang lah jebule Tias lali HP-ne dipateni Lah batune telas kula kesupen. alah Nggih, alasane jebule lampune mati. lampune mati janjane kowe neng ngendi gelagakmu saja nyubriyane atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko ngeten iki lho Mbak Limbuk benda-benda Tias ki terus ora teko. Lah, niku terah lamis. mesti sok nek disemayani ngoten niku. Lek disemayani ngene. Ngenten lho Mbak Yatno. Ngangkune jare HP-ne pulsane entek, ora enek paketan. Casing pun ilang. Tapi sih HP-ne ketut kekumbah niku. Ketut kekumbah kerinsu. Ya wis ben resik. Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu saja nyubriyane hatiku sujono kowe kencang karo priya liya matur sembah nuwun. Matur nuwun. Mbak Cangik, Mbak Limbuk, mugi-mugi tansaya dalu tansaya regeng. Inggih, amin. Toilete ampun kesupen nggih, Pak. Niki wau pun dicatet. Nggih. Toilet terus napa Bapak Sindu Parwata niku lho sampun sare.
ngipi limbukan dhewe nggih pun. Oh nggih. Nggih, matur nuwun.